niki kula sedhi plekot malih kalih Gus Tajud. Nggih mboten napa-napa ngen. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula sedhi plekot malih kalih Gus Tajud. Nggih mboten napa-napa ngen. Harapan Gus Tajud sak keluarga secara keseluruhan mugi-mugi anggenipun mantu barokah, mugi-mugi manfaat lan saged menghasilkan pinten-pinten keturunan ingkang sae, keturunan ingkang solihin, ya Rabbi habli minas solihin, lan mugi-mugi sesuai kalian eyangipun inggih menika Mbah Kiai Hamim Jazuli. Ya Allah, kula niki saestune pun duwang mboten pedhok kalih Gus Tajib niku. Wingenane tindak teng ploso undang-undang kula ngira tok kaget. Kok wis duwe anak. Kula ngira tok gumun ya jenenge barokah. Milane mugi-mugi estu-estu sesuai kalian harapan kita sedaya menika dipun paringi manfaat lan barokah. Lan mugi-mugi nurunaken putra putri ingkang kados dipun ajeng-ajeng mangke saged mucal wonten pondok, saged mucal menopeng kantipun betahaken dining pondok, sami ugi kitab kitab di luar Al-Qur'an utawi Al-Qur'an. Alhamdulillah, kula nggih bingah saestu. Mboten bingah-bingahan. Padahal kula janjani nggih lara. Mlaku mboten saged. Tapi keranten niki wau. Kula pun di kuya-kuya kalih bojo kula. Anu bah nggih kedah tindak panjenengan. Menawi mboten tindak tajud mangke supe kalih panjenengan. Ora kok supe kuwi jenenge sentimen. Alhamdulillah, tapi mboten mugi-mugi cita-citane Gus Tajud damel pondok pesantren wonten ngriki duka bentuke dos pun dimangke dipun kabulaken dening Gusti Allah taala kanthi sae. Soale bagaimanapun pondok menika adalah sesuatu yang sangat mahal dan berharga. Napa malih dereng-dereng situasi ini sampun kados ngaten iki ramene kadae ya maklum panjenengan Tajud niku putrane Gusmi dadi ngenten mawon acarane. Kula nggih mboten pate kaget sajane ini. Ya Allah, milane kula ningali zahire manfaate sampun jelas ketawis kantun kados pun dimangke sewaktu bisa berkembang sesuai dengan harapan. Bocah-bocah ingkang ngaos wonten riki nggih mugi-mugi dipun paring ana futuh, dipun paring ana berkah manahipun. Inna fatahna laka fatham mubina. Niki penting lan kula marmini terus terang ngeten. Jantiku iki biyen gak enek pengajiane. Tajud terus gawe goro-goro, gawe pengajian. Mugi-mugi dipun kabulaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kirangan mangke terus pun dicarane. Nggih, ngaos Al-Qur'an, ngaos kitab sabstoya ini penting. Senting pentingnya pun luar biasa. Milane nggih. Mugi-mugi saged kinabulan dening Allah Subhanahu wa taala.
Lek kados kula-kula barang ngeten iki tambah pun wayahe leren. Wayahe diganti karo tenaga baru, tenaga muda. Sing tasih ngeten iki. Pencit-pencit ngeten iki. Soale ngeten umur kula niki pun kathah, umur kula niki meneng pun 93. Dadi kula niki sedhi karepe dhewe arepe gawe macam-macam wis cukup ngene iki. Iki ae ditompor Gusti Allah taala wis akeh wis gedhe manfaate insyaallah taala. Nggih kalih nunggoni anak-anak ngeten iki. Tajud niku anak kula. Tajud niku putrane Gusmi, lah Gusmi niku adik kula. Ya Allah, masyaallah. Mugi-mugi sedaya ngaos. Kula panjen nangise muga-muga ngaji. Nek ora ngaji iki ngur ruwet. Sebabe apa? Loh, ya kata sebabe. Walhasil ngaji lah. Oleh ngaji insyaallah keruwetan ning ucal. Keruwetan, kemuskilan dan lain sebagainya ical. Kula alhamdulillah dalu niki kuwatah ingkang rawuh wonten riki nggih sederek-sederek kula utawi sanesipun. Mugi-mugi menjadi pendukung ingkang tangguh, ingkang kiat. Lan mugi-mugi pondok teng riki niki saged sae perjalananane mergi nek ningali tata lahirine perkarangane semene ambane luar biasa sekali ngaji tok. Terus pun dimangke terus pun kile ngaji dole-dole niki. Ya Allah, asa sing paling sae nek cara kula ngaji baik ngaji Quran utawi ngaji kitab sedaya niki penting. Quran ini penting, masya Allah. Kula kinten cekap ngaten mawon lah, kula mboten saged matur-matur kathah. Kula niki sakit lho Pak, saking tajud niku mboten kene kula sadoni. Sebagaimanapun istilah pabrik mrican cara Gusmi, pabrik mrican tapi tuan kecekel sitok niki pun ampun menan. Kula kinten cekap nyuwun ngapunten sing agung. Mugi-mugi manten saged lestari ngantos dumugi akhir pinaringan putra putri ingkang sae, ingkang ilmiah amaliah, ingkang nafiah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.